Sinebut pahlawan putri. Sriuning mestika tuban. Video syuting studio namanya apa mas? Butterfly. Koyo merek center. Butterfly ki apa? Kupu-kupu. Walang de. Walang ki kupu sutang. No walang kok kupu sutang. Kupu sutang, supu kutang angler. Aran kupu sutang ki supu kutang. Putra Kanjeng Surolawe. Aku dikancani sapa? Dajamilah ya. Tuk prangkong bojone goro. Turki Mbak Jamilah sing sepatu nih hak tinggi Pak Pratiwo nih Pak. Misalnya popo, gua ngerem kemana ya sih? Iya. Bebilo Wiratmoyo. Monggo Pak Gi. Aku maju Mas Gato. Iya, kowe maju. Aku kiper. Lain aku sing kiper piye? Iso galgul. Kepara gul bunuh diri. Halo Mas Ga. Iya halo. Aku ga nek ngono kuwi kok. Lah ngopo? Aku gelem. Iya, terus. Tan wurung Sri Uning gugur. Ada pertanyaan buat kamu. Apa? Kenapa bapak ibu tamu yang hadir lem munggah karo cekelan dengkul? Ayo, ikir realita pertanyaan. Gampang pertanyaan jawaban nih. Apa? Merganya biar itu. Enggak kesandung. Ora. Mergane. Ah. Ya ben kuat tol. Ora. Mergane apa? Mergo duwe. Mergo duwe apa? Dengkul. Diet. Iya, tapi aku mau munggah dene ya kasih arak nulungi lho. Iya. Sayangnya aku lah ditolongi Pak Dukuh. Mau ngerebutan arep nulungi kowe. Iya. Gongnya Mas. Dadi kusumaning. Bangsa kepengresakan Pak Pratiwo nggih. Pak Pratiwo. Nggih, Pak Carik. Oh, Pak Carik, halo Pak Carik. Niki langgame wonten Sri Uning Mustika Tuban. Nggih, monggo Mas Konijen. Ya, dat. Ngurusi kendange sik. Oh,
Gerbong Idul mergo akeh sing nyuting. Ngidul iki ngendi? Kiri. Oh, kiri. Nah, gek salaman rupa dhewe oh, sing nyuting ngono lho ben kenal. Lho engko tiwas aku PD HP-ne tulisane memori penuh. Ora nyimpen kok piye? Ora, nah salaman nah. Sing nyuting saka keduan iki cilik saya cerak kok saya gede. Niki video napa foto, Pak? Yang foto. Foto mapan sih. Sing anu sing action-e sing manja. Iya, yeah. Malah sing gregel kene. Iki video lho. Oh, video. Tinggu inspirasi. Inspirasi apa? Yo, acting. Oh, acting. Ya. Sinoman Sugema Karya nggih. Mas. Apa kok pesen lagu nih? Dalan liyane mesti. Apa? Dalan liyane ge apa nih? Oh, Kose. Danu Mas Danu iki lho. Mas Danu. Yes. Lagi ngurus gelas. Yo. Aku mau yurung salaman dono lo mas. Kau nyanyi yurung salaman? Iya, engkau ya unak-unuk dini aku. Iya, unak-unuk di sikil. Apa mesti di sikil ke unak-unuk? Mesti. Lagi? Apa? Meja kwi? Oh iya ding. Di sikil. Ura unak-unuk. Oh iya ding. Pinter. Tidak kira rak kobong. Kwi ura unak-unuk mergot ini benda mati harpo di sikil. Oh, jadi ini benda mati kwi? Ura iso melaku. Ura iso melaku? Iya. Di sikil aku lagi yurung salaman. Selak ngabar. Nuwun ya. Piye kowe mau diteruske ra dagelane men dicap. Ora. Kowe. Wis kobong. Oh iya njeng. Ya. Sik ya Mas tak foto sik. Kobong dagelane. Ora apa-apa foto. Atas ya Mas yang bagian foto ya. Hati-hati. Katresnane Wiratmaya inampi dening Rara Sri Uning. Masuk pesen lutis, oh, pesen werna-werna. Mongko neng omah ngerti ora panane. Wah. Iki gur crispy rice. Lah kok gaul crispy rice? Crispy ke kemriuk, rice ki sego. Sego kemriuk apa? Goge. Nah, kuwi panganane. Walah gayamu. Nggih. Cengkaruk nek nggonku cengkaruk. Iya padha. Nek nggonmu cengkaruk. Lah yo Iya terus. Ya desa mau acara negara mau tata lima lo ya ta? Jangan begitu gue yura mau tuduh. Oh pasti nih Abi. Si, aku ndak nabrak Pangeran Beki aku. Si ya? Bon? Bon. Ngerasake lagu apa mangke? Mangke. Sekecak akin ya mas, gih? Gih mangga. Katresnane Wiratmaya dinampi dening Rara
Sing ngendang mantep tenan iki Mas apa? Mas Sabrang. Mas Sabrang. Sabrang. Iya. Wis keplokane jose. Pasangan serasi kok awake sedengan padha kabeh.